mergo jatilane mah. Ngaten lho. Masih bersama Yu Budo Sentani. Sampai si Aldo Tika. Halo kalian, kopi yang bisa tanya setelan apa? Tarang apa song yang batu? Bagaimana dia kalian? Audio sound system. Jika batika. Kita host. Host tuh. Oh, yeah.
Siko. Siros. Kompak to. Oh. Wis nyanyi antri pisan, udan-udan mikke jaluk. Nek suara apikmu. Wah, kembulan wong papat. Wah, iya. Tapi ya. Apa? Oh, pepeling. Oh, pepeling. Ben eling ya. Oh, si Alung. Ben eling, limitre ben eling. Eling, kowe eling rasa apa, Lung? Dino orang pe amel ya ngono. Gandeng, gandeng. Gandengane anyar ya. Anyar apa? Anyar. Tak omongke Abi, Be. Yo. Alung nakal. Abi e kalah. Lah ta, Bi? Kalah yo. Masih ingat toh sana itu kayen? Siapa namanya? Arum. Arum. Oh, sing pesek kae. Ora sing ayu kae. Wah, ayu. SMP wae ayune kaya ngono, kaya apa nek SMA ya? Jenenge sapa, Pak? Arum. Biasane galak. Oh, ora galak. Kok ora? Ora. Gonku galake. Atun. Pak Budi. Niki Alung pun tobat napa nggih? Kok sing dijaluk pepeling? Arep sadar jare. Oh, arep sadar. Wis cepak. Mari. Cepak apa iki? Manut. Iya. Iya, Mas ya. Nak duwe kartu. Nak duwe kartu vaksin cetakne Arum bayar 10.000. Oh. Mun Alung namane aku wingi. Minta orang dadi peringatan. Nak ra vaksin dicetak piye? Aku wis pindho kok. Lah kok nyetak ya. Kopong-kopong. Yo.